Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayo golek sedulur sing akeh dulur, ayo golek kanca sing akeh dulur, akeh sedulur, akeh kanca, akeh dalane golek sandang pangan, akeh dalane golek rezeki dulur. Saat kita berhenti peduli, kita disebut jahat. Apa yang ngono lho? Saat kita memilih menjaga jarak, kita disebut egois. Jarang yang tahu bahwa sebelum menjadi seperti ini, kita pernah menjadi orang yang paling peduli dan memberi sepenuh hati, namun terus diabaikan dan tak pernah benar-benar dihargai. Ngene kok, kata-katamu manis di depan seperti itu, di depan manis, di belakang nyogrok cengel. Saat kita berhenti peduli, kita disebut jahat. Saat kita memilih menjaga jarak, kita disebut egois. Jarang yang tahu bahwa sebelum menjadi seperti ini, kita pernah menjadi orang yang paling peduli dan memberi sepenuh hati, namun terus diabaikan dan tak pernah benar-benar dihargai. Lur, piye lur. Oh, iya. Ini ngarani wong sak karepe dhewe. Biyen yes, padha karo ngono kuwi lah. Kanca bos nyeluk bos nganggep kanca, pendak nek arep nyileh duit, iya toh, wis apal aku lho. Wong ngono kuwi wis apal. Engko nek gak disilahi ya aduh, ora disilahi ya dinengo, ora disilahi jadi saiki wis sugih, saiki sombong ngono lur. Wong saiki wis ngono kuwi, wong saiki kan pinter-pinter ngilang lur, pinter ngilang wong saiki, jaduk kuwi pinter ngilang. Nek teko ketok rai, nek apa, nek wis oleh ketok geger. Biasane ngono biasane. Iki mbah nyendel sapa to sapa ya pikiran dhewe, mungkin wong ya malah ngrungokno wis ben krungu wis ben. Aku berbicara fakta sesuai fakta. Ngono lur. Tapi ya titeni jenenge wong nyileh duit ya kudu balik, nyileh apa-apa ya kudu balik ngono. Jenenge wong nyileh tenaga ya balik tenaga, nyileh keringet ya balik keringet ngono lur. Ora nek saiki nyileh duit ya barbur, nyileh tenaga barbur, nyileh keringet barbur, wis to. Malah diakoni aku malah elek ning guriku. Fakta. Orang ngomong sapa-sapa, ngomongno pengalamanku dhewe. Upama ya lur ya, upama wong sing nyeleh duit aku kuwi padha mbalekno kabeh wis. Nek trimo Innova second kena nggo tuku Innova lur. Ora sombong aku, fakta wis. Ngomong fakta. Janji semoyo barbur. Tapi tunggu tanggal mainnya. Wong sapa sing nggawa duitku? Kok semoyo janjine utang, jarene utang. Kok ora ndang dibalekno ibarate lur ya, rungokno tenanan iki. Rungokno pokoke. Tenan iki aku serius, rungokno. Ibarate wong ki mung nyileh 1 juta. Kuwi iso nggelandang 10 juta lur. Gelandang dalam arti piye? Upama dia nyileh 1 juta,
esok tanggal iki tak balekno, tapi ora dibalekno semoyo tak enteni pirang-pirang tahun ya ora dibalekno. Pirang tahun sampai entek tahunnya berarti aku sampai lali mbah pira-pira nggawane ya lali, tapi dilalah ngersane ngalah ya aku krungu-krungu ya ibaratnya duit gimang malah terus nilai 1 juta, entah ini malah puluhan juta, pokoknya 10 juta munggah wes mesti ibaratnya 10 kali lipat uang dia hilang dalam arti yang gue bayar utang. Neng gue bayar utang kono rambo eman, tapi gue bayar utang aku gue eman lho. Ku fakta janjane duit sakmono nanti gue bayar utang aku, dia malah selamat berarti kan tahun lecek ninggal utang. Nggak semuanya berhubung suwe orang dibayar ya wes ngono nah teramono ya nek alangan lah teramono wong loro kan yo nggo tombo entake sekian olah kan ngono enek sing nggawa pirang juta yo 10 kali lipat iki meng wong kelangan kan ngono. Jare semoyo bar duwe gawe tak balekno bar yebur akhirnya wong sertifikat tanah sertifikat lemah gondol wong iya bro. Lah iku lho sing tak arani duitku gondol ngono iki lho, nyeleh duitku gondol ngono iki. Orang yang duit tok nyeleh tenaga nyeleh keringat es intine kuwi 10 kali lipat cara mono wong biyen ngono kuwi cara mono sandat tumpes kelor sampai turun pitu ya sedangkan itu wujud duit ya paling nyerah 1 juta ya kehilangannya 10 juta sampai 20 juta kok gandang di sahur mungkin bisa sampai 30 juta 40 juta sampai tekannya 1 juta lur. Iki bicara real wes ya tak tetane tok aku ya kudu njaluk di sahur ya kono ora di sahur ya kono malah beneran aku ngono dadi ben krasa nek krasa lah saiki jenenge kanca ora krasa jenenge dulur ya ora krasa apa neh wong liya lur piye menurutmu sih oleh ku golek duit ibaratnya anak bayi abang wis tak jakne pinggiratan udan panas geluduk mati lampu ibaratnya cah bayi abang umur 5 wulan wis digendong dijak mergawe begitu wis oleh duit nek dadi celengan disileh jarine saulan 2 wulan setahun 2 tahun barbur wong kok mentalane kaya ngono bangetan dikon usaha yang ada kaprah dikon usaha diwarai ngontan iya awang-awang jarane ora ana wektune lah jenenge dasar wong males ya pangkah males ngono ibaratnya aku ngandani wong pisan pindho ping 3 rati gugu ya wis los coba ya bro suatu saat nyeleh dhewe ya wis ora kanggo tangan kanggo dhewe lah ya lur ya lur kena ngono ya ibaratnya kene apa dandan apa guru omah apa nggawe gudang sungkan ibaratnya kuatir apa ya kena duit tak sileh ora oleh malah tinggal bangun lah gitu jadi aku juga perasaannya kono tapi konone kan ora iso menghargai perasaanku lagi bukti nih kayak mobil Cherry malah tak panas no kena udan kena panas kayak keropos kabeh dan guru rumah nanti gawe gudang apa-apa no kan
bisa diparkir nang kono kan nyoba enak. Jadi apa bangun ki sungkan oh. Padahal yo duit-duitku dhewe tapi aku cek ndur mau sungkan ki mau. Ngono lur. Jenenge wong ya bermacam-macam. Apa ya tanggo nemen sing kaya ngono. Saat kita berhenti peduli, kita disebut jahat. Oh my god. Saat kita memilih